Tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan dari Jimatres Agus S. Banjarjo, Bojonegoro. Sengaja diweruhi. Wis 2 taun lawase anggonku kerja ning kutha Sidoarjo. Aku kangen pingin bali ing kutha kelahiranku yaiku Bojonegoro. Sakwise kelakon aku mulih ing kuthaku, aku ora duwe kerjaan sing maton. Dina-dina tansah kluntang-kluntung dadi pengangguran. Yen awan turu, ning yen dalu seneng metu. Nanging metuku seneng ing nggon kang sepi sing jarang disaba menungso. Masiyata aku ngajak kanca ya tetep ae golek nggon sing sepi. Ing salah sawijining dina, aku mulih padhek esuk, kira-kira jam 3 kurang. Pas nyekel kunci lawang atiku nratap. Ulu ing guluku mengkorok. Aku ndiluk nyawang keramik ing ngisorku. Batinku omong, ana apa kok aneh mendalu iki? Aku terus tolah-toleh. Pas noleh nengen, aku kaget ra karu-karuan. Ana ndas sing gedene sak tolok adah tahu. Endas mau duwe kuping loro, tapi lincip mendhuwur. Matane siji ing bathuk lan rupane abang-abang kuning. Janggote lincip mengisor. Rasa ndredeg campur ing atiku. Nanging sikilku tetep mlaku marani ndas sing tumangsang ing dhuwur wit luntas sak lore omahku. Jarak kurang luwih 4 meteran, bekakas mau ilang. Aku tetep nerusno laku, tak cekel godhong luntas mau. Nanging ora ana rasane apa-apa. Mung tanganku krasa adem amarga kena embun sing nemplek godhong luntas. Sakwise katon ora ana apa-apa, aku banjur mlaku mlebu omah mapan turu.
Dina terus lunga. Sasi yo uga ganti. Ning aku tetep durung oleh kerjoan. Uripku prasasat mblayang. Melek wengi terus tak lakoni lan isih tetep sobo ing enggon sepi. Ning aku ora tau berbuat sing dadi larangane agama. Masih sobo enggon sing diadoi menungso. Embuh dina apa aku ora eling. Sing tak ilingi kira-kira jam 3:15 esuk. Aku leyeh-leyeh nok kursi dawa ing jero mbali karo mikir uripku sing ra karu-karuan. Ora ngerti saka ngendi asale dumadan ana wong lanang nganggo klambi putih, rambute dipocong kaya empu ing jaman kerajaan ngadeg ing ngarepku. Wong mau ngomong, "Le, wis ndang lereni caramu urip kuwi, mergo kuwi ora bener." Aku banjur njawab, Panjenengan sinten? wong mau banjur omong, "Wis, kowe ora perlu ngerteni sapa sejatine aku." Aku rumangsa bingung karo omongane, banjur tak jawab meneh, Lah nggih. Wong mboten sanak mboten kadang, kok jenengan ngendikan ngoten napa maksude? jawabe, Sing penting kowe ndang leren oleh murid ngono kuwi. aku muntap banjur lungguh ing kursi dawa kuwi terus ngomong, Ora gagas omonganmu. Yen kowe wong apik mesti ngenalo jenengmu. krungu omonganku sing kasar wong lanang mau nyawang aku rodok suwe karo omong. Ngono wis tak elingno. Wis yo, aku bali. Wong lanang setengah tua mau banjur mlaku karo nyawang aku. Padahal ing pinggirku kuwi tembok. Dadine wong lanang mau mlakune ya nembus tembok. Banjuri kedadian ing dalu kuwi aku mulai ngrubah anggonku urip. Maksude ya kaya lumrahe wong urip, nanging kedadian sing gak masuk akal isih sering tak alami. Sing banget nemene ing wulan 5 taun 2007. Dalu kuwi aku pingin dolan ing omahe adikku. Aku mlaku mergo dalane cilik turut galengan. Ora iso ditoni sepeda motor. Ya maklum ae, mergo omahku ing tengah sawah. Isih jarang omah. Karo rokokan aku mlaku turut galengan. Wektu kuwi aku yen mlaku ndiluk ae, mergo wedi yen ana ula. Ing tengah dalan aku ngrasake ana sing gak beres. Aku mendhek banjur nyawang kiwa lan tengen. Aku kaget ra karu-karuan. Sirahku rasane gede banget.
Ulu ing guluku njerbobok, awakku kontan adem kaya gedebok. Atiku nratap, dengkulku tek wel-welan. Tibane ing kiwa tengen lan ngarepku ana bekakas aul sing jumlahe ora sithik. Sing jelas tak ngerteni awujud wong gedhe-gedhe ireng, matane abang ana kuning lan pocongan kang putih kang pating penculut. Aku meneng wae karo nyawang bangsa alus sing akeh banget iku. Mung itungan detik makhluk-makhluk kang gegirisi mau mlaku nyedhaki aku. Keringet adem wis ngrambah awakku. Rasa wedi njebol imanku. Wektu iku aku ora mlayu, malah tak wanek-wanekno takon marang bangsa alus iku. Begakas teko ndi sejatine kowe kabeh iki? Salah sijine wong gedhe ireng mau jawab. Aku gendruwo alasan saka Branglor arep jajal kue. Sakbare ngomong kaya ngono, bangsa alus kang cacahe puluhan mau mlaku marani aku. Rumangsa kepepet lan ora ana kancane, aku banjur lungguh ing galengan kuwi. Aku pasrah mring sing kuwasa. Aku tetep melek karo ndelok kedadian apa sing tak alami. Sak teruse kurang luwih 5 meteran jarak antarane bangsa alus sing ngepung aku mau dumadan ana wewayangan putih kumlebat medhun saka dhuwur. Cacahe papat padha ngamuk lan gelut, gendruwo lan pocongan sing ngepung aku. Aneh, gendruwo lan pocongan mau padha kalah karo wong papat sing klambine putih. Wong papat iku duwe senjata dhewe-dhewe. Ana sing arupa ruyung, toya lan pedhang sing gedhene ra ukuran. Sing siji tangane iso ngetokno geni. Nyawang kedadian kuwi balungku rasane ilang, awakku lemes banget ora duwe daya. Ora pati suwe, gendruwo lan pocongan mau ilang, sing ana mung wong papat klambinan putih terus nyedhaki aku. Rasa heran ing jero atiku. Sapa meneh iki kira-kira duwe karep apa ya? Wong papat mau nyawang aku banjur mesam-mesem lan sirahe mantuk-mantuk. Sakteruse padha mlebat mendhuwur. Ana sing ngulon, ngalor, ngetan lan mojok ngidul. Suasana sepi balik tak rasakno. Aku jajal ngadeg
ning dengkulku isih krasa lemes. Tak kuat-kuatno nggonku ngadeg. Aku banjur mulih rasida nerusake laku dolan ning omahe adikku. Sakbare kedadian kuwi, aku ora tau dolan bengi-bengi ing omahe adikku. Iki cerita babakan sengaja diweruhi saka aku, Jimatres Agus S. Banjarjo, Bojonegoro, bersama tim Jimat.